sakit regane 10.000. Jajal anggar kita ambekan kon bayar sedina kon bayar pira. Orang mau ngakeh tak hitung nak. 200 liter oksigen pink. 20.000 rupiah sama dengan 5.500.000 rupiah. Ditambah 8.700 liter nitrogen pink rega 10.000. Sedina bayar nitrogennya tok 87 juta. 87 juta ditambah 5.500 sama dengan 90.500 rupiah. Bendina nggo ambekane tok 90 juta ping 30 dina sewulan. Kita kudu bayar 2,7 miliar per bulan go ambekane. Aja gugupen. Tekan ngisor bedrung tak tok tak tok. Niku go ambekane tok 90 juta bendina. Lah nang Gusti Allah kok diparingi gratis. Nyontek takon karo sebelah kiri. Sinau sautan sing semangat nggih, Bu. Assalamualaikum. Ibune gadah anak. Ibune gadah putra. Alhamdulillah sebelah kanan nang musala barangan. Assalamualaikum. Bapak-bapak kagungan putra napa mboten? Keutan aja kakek perkara. Sepisan maning. Bapak-bapak wong lanang duwe anak kapora? Bisane ora? Dalam? Ora meteng. Jare sapa wong lanang ora meteng? Pancen betul bapane mboten hamil, sing hamil ibune. Tapi walaupun sing hamil ibune, tapi kan sing nyponsori bapane. Betul. Berarti putrane ibune ya putrane bapane. Niki kula namung nggih gambaran. Kita punya anak, wong tua nungsang jempalit sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keringet banting tulang setengah mati entuk rejeki nggo ngopeni anak, gedhekna anak, nyekolahna anak, menyantrenkan anak. Betul. Anak jaluk apa be dituruti, leres. Tapi anak dicukupi di sekolah na dipinterna diundangi na wong tua pisan pindho nganti tekan ping 5 anak ora gelem semaur ora gelem merek bareng merek mung jaluk diperintah ora gelem temandang kira-kira jenengan gone dadi wong tua rasane nesu apa jengkel? Jengkel apa nesu? Tekulang sepisan maning. Ke wong lanang bapak-bapak yang ngasih ireng-ireng nemen kayak Bu. Dina-dina nang alas nang sawah kudanan kepanasan, betul Pak. Kanang golet rejeki nggo gedhek nang ngurip nang anak, betul. Anak sekolah, jaluk sekolah di sekolah nah, anak jaluk motor di tukang motor. Ngasih wong tua nggone pontang panting tuku motor, motor esi dit motor esi kri. Pe dilakoni. Ning anak dicukupi dituruti dijaluki apa bae dicukupi kok anak ditimbali wong tapisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 ora gelem sama ora gelem jawab ora gelem merek bareng merek isine mung jaluk diperintah ora gelem temandang kira-kira jenengan gone dadi wong tua rasane nek apa mbededeg mbededeg apa nek lha kuwi bisa mikir. Niku gambaran wong tua karo anake. Anak ora gelem jawab, wong tua rasane enak apa mbededeg? Ya jelas nesu jengkel mbededeg enak rasane kepingin. Ya jadi tekek, Bu. Meles wong anake dek pan ditekek. Niku gambaran wong tua marang anake. Semanten ugi Gusti Allah kali menungsa. Menungsa jaluk apa be dituruti. Jaluk sawah subur diparingi udan. Leres.
panjenengan urip butuh ambekan-ambekane gratis ora kon bayar 90 juta per dina. Ambekan gratis mangslup metu mangslup metu. Nang kene mangslup apa? Manjing. Kok ora anak temen manjing metu. Kan mantep mangslup. Cilacap mangslup metu kene manjing. Wis jenengan sing bayari nyong manut. Jenengan ambekan gratis mangslup metu ora majek ora bayar, mripate keyip-keyip ora mawi dadak nyeklek saklar. Urip lan penguripan iki kabeh saking Gusti lo gratis ora kon bayar. Lah Gusti lo ngundangi menungsa lewat adan, pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5. Kok menungsane ora gelem salat? Ora gelem ngibadah, ora gelem salat jamaah nang masjid nang musala. Kira-kira Gusti Allah nek apa mbededeg? Mbededeg apa nek? Lah kok bisa jawab? Mulane kita berpikir, terkadang ana musibah, mungkin kita ken cross check areng awake dewek-dewek. Apakah ngibadah kita wis bener apa urung? Hakikate dilakoni apa durung? Mulane kita dijak ngaji hari ini panitia ngumpulaken jenengan rawuh temriki bukan ora percaya corona. Dudu nantang pemerintah. Tapi ngontenaken pengajian iki supaya kita nderek pemerintah manut protokoler kesehatan tetap untuk menjalankan ibadah. Betul Pak Panitia? Mulane wontene Jawah niki dipun syukuri berarti nikmat sing luar biasa tenggene bumi Jawa. Nanggone nyong ora ana kabut kaya kiye, Bu? Tapi kan jenengan kaya geeren. Nek sampe ora gelem salat, ora gelem ibadah, hati-hati lho jeneng urip nang gunung perek selamat maning. Nyong sih ado saking Gunung Selamat. Tapi kan perak segara. Tapi pada-pada resikonya gede. Mulane kita kon golet kebiasaan sing apik. Bene ketika Allah ngersakakan kita dipundut juga dalam keadaan sing apik. Niki leres musolane dadi masjid. Alhamdulillah. Bawe masjid gampang. Soale duku pelem wonge sugih-sugih. Tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama. Betul. Leres. Kaos kaki nyong kopoh-kopoh. Pan merek ngana ya udan banjir. Ora merek ya ora puas aku. Nek merek kan dadi langkung semangat ngaten niki ora apa-apa lah. Alhamdulillah niki udu mik. Niki namanya wireless orang nganggo kabel. Gak senang nganggo kabel, cangkemku kesetrum. Iya, nek udan, kaos kakine teles, mikine nyetrum maring cangkem, gumune milih eling lambe kaya kowe kok. Tapi niki alhamdulillah ketulungan wireless mulane, Bu. Niki rojab pada puasa Pak durung. Mpun puasa wingi. Telung dina napa sedina? Antan sing sedina, nasing rong dina, nasing telung dina ora apa-apa. Kanjeng Nabi ndawaken teng kene hadis sing sapa wonge kersa nyempetaken puasa ana ing wulan Rajab. Sedina puasa nang wulan Rajab, pahalane kaya dene puasa sewulan. Alhamdulillah. Pitung dina gelem lakoni puasa nang wulan Rajab pahalane bisa nutup lawange neraka. Allahumma. Wolung dina gelem lakoni puasa nang wulan Rajab pahalane bisa buka lawange swarga. Allahumma. Nyempetaken kuat puasa 10 dina nang wulan Rajab amangka segala hajat panjenengan dipun ijabah oleh Gusti Allah. Amin. Allahumma. Tapi wonten sing ngendikaken nek umpama 10 dina komandan kaboten nggih dipet rong dina tanggal 1 sama tanggal 10-nya.
Pantelung dina ya ora apa-apa, sing penting ya minimal lah sedina nyempetaken puasa sunah nang wulan Rajab insya. Sampai tanggal 30 Rajab kok ki bapak-bapak durung puasa ya ora apa-apa. Wong anu sunah iki insyaallah nek esiana 10 Rajab utawa wulan Rajab ngesuk taun 2024. Nek kese urip muga-muga diparingi umur sing barokah. Ya wong mumpung Bu diparingi kesempatan, diparingi sehat panjang umur, disempetaken sedina rong dina nglakoni puasa. Insya Allah. Karena napa? Tanggene Al-Qur'an dipun jelasaken satu tahun ada 12 bulan. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang istimewa. Sing tiga gandengan, sing setunggal mandan misah dewek, mungkin karena jomblo dadi misah. Sing tiga gandengan, pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiganya bulan Muharram. Sing mandan misah dewek bulan Rajab. Rajab niki disebut bulane Gusti Allah. Sya'ban iku diwastani bulane Rasulullah. Nek bulan Ramadan diwastani bulane umate Kanjeng Nabi. Mula Rajab kon pada nandur, Sya'ban niku kon pada nyirami ngrumat tanduran, muga-muga Ramadan bisa panen. Allahumma. Di kata-kata zikir tanggene bulan Rajab niki, tanggal 1 sampai tanggal 10 Rajab saben dina ngucap zikir subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum ping 100 bendina. Kan enteng Bu karo masak subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum. Kok lisane susah ngucap iki istighfar bae ora apa-apa. Nyuci celanane bapak istighfar astagfirullah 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 20 masak karo istighfar astagfirullah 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 20 nyambel karo istighfar astagfirullah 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 20 putrane dalu badhe sare, kersane sare tenang, orang ngimpelek tangine seger. Dilus-lus putrane karo istighfar astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Putrane pun sare giliran bapane astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Berarti sedinten mon istighfare pun ping 100 alhamdulillah. Namanya istiana fil ibadah. Wong wadon niku ya Allah nang omah Bu golet pahala saking alsane Gusti Allah saking gampange ngumbah katok pi metu pahalane. Lah mumpuni ngumbah katoke sapa? Ngumbah katoke dhewek ngasih lecet durung metu pahalane. Beda sensasi. Wong wadon saking gampange. Terus jenengan iki mumpung bulan Rajab dari tanggal 1 sampai tanggal 10 bendina maca subhanal hayyul qayyum ping 100 bendina. Dari hari ke 11 sampai hari ke 20 maca zikire subhanal ahadus samad, subhanal ahadus samad ping 100 bendina. Mangke ganti mali dari tanggal 21 sampai tanggal 30 antuk kemos zikir subhanallahir rauf ping 100 bendina. Masya Allah wong wadon nang omah luar biasa, bapane karo macul nang kebun ya karo zikir. Dadi akhire nggone ngibadah keringate insya Allah dados turune berkah. Allahumma ibune ya wong wadon nang omah sing pengertiane bapak-bapak ngasih ireng-ireng banget kaya gue. Jenengan ayu-ayu baju pitung lemari. Kondangan klambine beda, muslimatan seragame anan jemput anak aring sekolah klambine beda maning, aring pasar nganggo daster. Bajune wong wadon pitung lemari lah bapane ket 2017.
Nggo hajatan, nggo kondangan, nggo mangkat takziah, nggo mangkat RT-an sampe adol pitik karing pasar klambine siji kuwe bebek gambar partai. Masya Allah, niku tiyang kagung. Mulane dipun paringi nikmat luar biasa niki bulan Rajab, monggo dipun gunakaken sing sak temene bene uripe tambah barokah. Allahumma amin, Allahumma amin. Mau sholawat malih nggih Bu nggih. Seniki sholawate tibil qulub, bene atine yo bersih dari segala penyakit, penyakit-penyakit zahir pun ilang saking diri kita. Allahumma amin. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sarang sarang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala. Aku ngene selawatan karo mesam-mesem. Berasa nggone ngajike nang kayangan. Lamukake nemen ya Bu ya. Aku dadi kemutan kaya nginyung de dulur akene sing gokong. Nikmate masyaallah dadi wong gunung. Anu kados niki dina-dina kados niki. Ya Allah pantesan wong kene putih-putih ya Bu ya. Dadi-dadi wong kepengin dadi wong kene. Mbok jire sapang kenake jago. Salu ada Nabi Muhammad. Ternyata Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'rajkan oleh Gusti Allah tentu kagem nampi dawuh salat. Pertama dawuh salat niku perintahe sedina sawengi 50 wektu, Bu. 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 Assalamualaikum. Ki sapa sing ngagi goreng manggleng ya? Enak temen mambune. Penciumane klotesi tajam. Nun sewu, Bu. Nek sedina sawengi jenengan nglakoni salat 50 wektu kuat napa mboten? Nah, niku kaboten. Akhirnya keternyata Nabi Musa menika manggen tenggene langit kepapat. Ketika Kanjeng Nabi mandap saking Sidratul Muntaha, Nabi Musa dipun paringi pirsa kalih Kanjeng Nabi bahwa ternyata umatipun Kanjeng Nabi ken lampahi salat sedina sawengi 50 wektu. Nabi Musa njur ngendika, ya Rasul, kekasihipun Gusti Allah, kayonge niku mate jenengan nglakoni salat sedina sawengi 50 wektu niku ora kuat. Lagi umate kula sing gedhe-gedhe wonge kon nglakoni salat sedina sawengi 50 wektu ben ora mampu. Apa mali umate jenengan sing pada cilik-cilik. Cilik-cilik napa gedhe-gedhe? Gedhe, dawa, rosa. Saling gunung kempole kene luar biasa nggih, Pak nggih. Apa mali umatin jenengan kong lakoni sholat sedina sawengi niku 50 wektu kayonge mboten kuat. Dados monggo jenabi panjenengan minggah mali tenggene Sidratul Muntaha ngendika kali Gusti Allah supaya sholate disudak.
Akhirnya Kanjeng Nabi langsung minggah malih tenggene Sidratul Muntaha, usul kali Gusti Allah supaya salate dipun sudo. Atas usulan Kanjeng Nabi, Masya Allah, ternyata temenan salate menika dikurangi 5 wektu. Sing mone 50 dikurangi 5 dados pinten? 45. Sedina sewengi nglakoni salat 45 wektu, kuat napa mboten? Esika boten. Akhirnya ketika mandek kepanggi kali Nabi Musa malih, ternyata tetep umatin jenabi kadose mboten kuat. Jenabi minggah malih teng Sidratul Muntaha, bolak balik ping sanga. Setiap usulan disudah 5, sanga ping 5 pinten? 45. 50 dikurangi 45 dados gangsal wektu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, niku pun ketetapan. Dan niku subuh, zuhur, asar, maghrib, isya sedina sewengi kabeh nglakoni salat 5 wektu, tesi kaboten apa mboten? Nek tesi kaboten nggih monggo munggah meng Sidratul Muntaha. Ning kaya ngesikile kita ora pantes ngasih tekan ngambah mana. Niku hanya untuk manusia yang maksum, bersih dari dosa. Geniku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sedina sewengi nglakoni 5 wektu esika boten, yo kebangeten. Wong manus sudah bolak-balik. Nikilah kita keng lakoni salat 5 wektu bene bener-bener kita nggone urip nang alam dunya duwe wadah. Nek wis duwe wadah kon padan duwe isi. Bareng Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan oleh Gusti Allah menika nampi dawuh salat, ternyata di balik kisah menika juga Kanjeng Nabi saweg nandang sungkawa, lagi nandang katumpo-tumpo sedih luar biasa. Mereka Kanjeng Nabi nembe mawon dipun tilar dunya kali pamanipun lan istrinipun Kanjeng Nabi. Karena rasa sedih menikolah supaya Kanjeng Nabi refreshing, piknik, tamasya, supados minggah tenggene langit di atas langit ngantos dugi Sidratul Muntaha, supaya bener-bener Kanjeng Nabi hilang dari rasa sedihnya. Ning ternyata dibalik Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ugi onten kisah langit karo bumi lagi podo pasulayan. Pasulayan itu bertengkar coro pelem kene apa? Dalam? Tukaran. Nek cara Cilacap padu donan, cara pelem? Langit kali bumi lagi pada tukaran, guys. Kok bisa sampai pada pasulayan tukaran niku? Karena ternyata langit asal mulane niku nduwe sifat sombong. Saking sombongnya langit ngomong karo bumi kaya iki, Pak. Mi bumi, tak kowe ngerti ya? Antara nyong karo kowe, gue si mulia nyong. Selenyong ki manggone nang dhuwur, guys. Aku langit manggon nang dhuwur kepanggonan srengenge. Aku duwe wulan, aku kepanggonan lintang, bahkan para malaikat rata-rata manggone nang langit. Apa kowe kepanggonan srengenge? Ora, mi bumi. Makane jelas antara sinang dhuwur karo sinang ngisor luwih mulia sinang dhuwur, mi bumi. Langit ngomong maring bumi kaya gue. Ning ternyata bumi jawabane bikin spontan hati niku kaget terkejut. Bumi jawab, ngit. Ya anane kaya gue sih, bukan ini percakapan. Ngit. Tak kowe ngerti ya. Pancen bener sampean manggone nang dhuwur. Kepanggonan srengenge, wulan, lintang, bahkan hampir rata-rata malaikat manggone nang langit. Ya, aku percaya, aku ngandel. Ning mboknya nek ngomong dipikir disit. Kanjeng Nabi ngendika akan innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila syarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah meriksani hambane bukan dari derajat pangkat bentuk rupa banda dunia nih ora. Neng Gusti Allah meriksani manusia saking ati nurani lan amal ngibadahe. Nyong pancen bumi manggon nang isor ning aja salah.
aku manggon nang ngisor kowe urung mesti duwe apa sing tak duweni nang aku. Iya, aku bumi manggone nang ngisor, tapi kan dukuh Gunung Pelem manggone nang nggonku. Gunung Slamet manggone nang nggonku, apa kowe kepanggonan Gunung Slamet? Ora. Segara manggone nang nggonku, apa kowe kepanggonan Segara? Angger Segara manggon nang nggonmu dalah-dalah wutah ngit. Gunung Segara manggone nang nggonku, tumbuhan kewan manggon nang bumi, keh menungsa sing kahanane warna-warna manggone nang nggonku. Ana sing ayu, ana sing ayu nemen. Ana sing putih, ana sing sing ireng aja tersinggung. Wong ireng niku makhluk yang langka. Bisane langka karena memang perjuangannya luar biasa. Wong ireng kuwe akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet, guys. Yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Kudanan pun malah banyune misah kalis. Ulane ora gelem payungan. Malah justru banyune kalis. Anu ngelengah sih. Ireng ngelengah. Ning ya tetep kesiram banyu wudu insyaallah dadi bersih hati Allahumma. Oh, seireng-irenge wong muslim kita kesiram banyu wudu sedina sangi ping 5, betul. Apa maning wonah dinah di arep mapan turu be wudu disit. Kula badhe mangkat ceramah wudu disit, terserah mengko kesenggol pak banser ora apa-apa. Sing penting kula wudu disit. Artine kula mangkat ngaji niate niki apik. Jalan bosok tek lakoni. Jalan manjat ora apa-apa ora masalah. Nyoket mau batin ya Allah dening ora tekan-tekan. Ki wong Pelem padha nang endi? Jebule bisa ora tekan-tekan nang ngajine nang kayangan. Kula sengaja dari Indramayu tadi malam saya ndak pulang ke Cilacap. Terus kula nginep rinteng Cirebon. Bisane kula nginep teng Cirebon, au dalu saki Indramayu niku dugi Cirebon mau jam 3. Karena memang jauh lokasinya Indramayu Kroyang nggon pojokan. Akhirnya kula nginep teng Cirebon. Lah ketimbang kula wangsul teng Cilacap dugi griya jam 6 subuh, mangkat mali temrikan bok sampai mboten nyandak. Akhirnya kula nginep mangkene iki teng Cirebon. Saking Cirebon kula lewat tol teng Pejagan pada menggok teng arah ke selatan karena kula dijemput wonten ing Linggapura, ternyata teng Ketanggungan banjir sementen, Pak. Mangkene niki truk-truk niku sami ngantri karena memang dereng saged lewat. Akhirnya kula kali supir mikir malih, akhirnya kita naik tol malih. Akhirnya kita mandap wonten ing Tegal. Dados ngapunten mangkene niki kula lewat bala pulang jane. Ning karena panitia sudah menunggu di Linggapura, mboten mungkin kan kula lewat Yomani. Wong panitiane ben jemputé teng Linggapura. Sing akhirnya kula tetep lewat bala pulang ngantos dugi Linggapura. Aku kaya wong kene ya apal nemen daerah ya Bu ya. Lateng Linggapura kepanggih kali panitia terus minggah wonten mriki dados ngapunten podo gini rada telat mangkene iki. Jatesipun niat kula mangkene iki nggih pun kasik saking Cirebon ing karena mangkene iki kejebak banjir wonten Ketanggungan akhirnya kita naik tol malih mubeng jane mangkene iki ngantos dugi Slawi. Kula mandhap teng Slawi terus wonten ing mriki muter dados mugi-mugi jenengan gedhe pangapunten kali kula. Kula mugi-mugi nggih saged dandani karena memang kita ndak tahu jenenge kondisi alam bisa neteng Linggapura karena memang jalan-jalan wonten ing bumi Jawa juga kata sing longsor kala wingi. Kita cari jalan sing aman ben kula dugi mriki waras slamet jenengan nggih antuke ngaos sinoso ngadeg jumeneng klambine teles. Nggih Bu nggih. Masyaallah muga-muga kangge nyiram ati kita bene bersih zahir batin kita pantes manggung teng swargane Gusti Allah. Allahumma amin Allahumma. Iki nyagi ngomong apa ya teneng dadi ngaji areng ngono. Oh iya. Agi cerita langit karo bumi. Aku ke bumi manggon nang ngisor, gunung segara manggone nang nggonku, tumbuhan kewan manggone nang bumi, menungsa sing kahanane warna-warna manggone nang nggonku, ana sing ayu, ana sing ayu nemen, ana sing putih, ana sing ireng, ana sing mancung, ana sing memang pesek lah saya banter-banter nyong tersinggung
ya pesek rasa kecil hati. Pesek niku artine seksi. Seksi nang pesek sepisan ngirit ambekan. Yang kedua nek nambung langsung nempel. Nempel tembok. Bu mancung bu pesek menungsa sing kahanane warna-warna panggone nang bumi. Lantak kowe ngerti siji maning, ngit-ngit langit. Pada-pada aku bumi manggon nang ngisor, ning aku iki bumi kepanggonan menungsa sing paling utama sak ngalam jagat raya. Gini ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kowe kepanggonan Kanjeng Nabi ngit? Ora. Keh aku bumi manggon nang ngisor ning aku kepanggonan Kanjeng Nabi dikersak nang Gusti Allah. Iki tanda men kowe nggone ngomong ada sembarangan. Nek ngomong dipikir, ngit. Bareng bumi menjawab fakta yang ada, akhirnya langit nangis. Langit nak? Ibu nate ngertos pirsa langit nangis? Udan. Ora sameli ku campur. Melu mbayari ora. Tapi melurunan ya pak kelalen tadi ke judulnya nyong kiai urunan ngece nemen udan niku tu tanda langit lagi nangis wakan kelompun matur udan niku tanda malaikat Mikail diutus kali Gusti Allah turun teng bumi nyampe kaken rejeki pokoknya langit nangis soalnya durung pernah ngerti. Langit nangis nyuwun kali Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi minggah ning ayunan geniku supaya ngambah langit. Walaupun langit boten kepanggonan Kanjeng Nabi kepingin ora kiteng sepisan diambah kali Kanjeng Nabi sing akhire tenanan. Ketika Kanjeng Nabi sawak Isra Mi'raj kangge nampi dawuh salat supaya Kanjeng Nabi hilang dari rasa sedihnya sekaligus ben langit kerasa diambah oleh Kanjeng Nabi, ben langit karo bumi ora pada pasulayan, ora pada gontok-gontokan, ben langit kali bumi ora pada tukaran. Niki saged diambil petik hikmah luar biasa. Tentu yang pertama kita diajarkan untuk melaksanakan sholat Rajab niki adalah kita diingatkan malih sholate wis bener apa durung. Secara syariat kita wis ngerti ngilmune napa dereng, secara hakikat kita bener-bener nglakoni napa dereng. Jangankan nglakoni makrifat, kadang-kadang hakikat montes ya bot, nggih Bu nggih. Malah syariat kadang-kadang malah isi ditinggalaken tapi du wong kene wong kono. Ngisor langit adoh. Maka Kanjeng Nabi ndawaken, "Ala uhbirukum tuharrama 'alaihin nar." Para sahabat takwe ngerti sapa bae menungsa-menungsa sing haram kena gene neraka gelem apa ora. Jenabi ngendika begitu sahabat mangsuli, "Bala ya Rasulullah, purun sanget." Jenabi ndawaken, "Wong-wong sing haram kena geni api neraka yang pertama, wong sing hayyin." Hayyin niku artine wong sing teduh. Teduh secara zahir, teduh secara batin. Wong kok dipirsani wajah nyenengi. Ya walaupun gak cantik-cantik amat. Walaupun gak ganteng-ganteng amat. Tapi kok dideleng katone kayonge nyenengi. Berarti memang di dalam hatinya salate ora ketinggalan, jaga wudu, syariate dilakoni, atine ya bersih. Niku wong sing hayyin. Wong sing bisa teduh pasuryane dideleng adem, dideleng nyenengi niku karena nggone nglakoni salat ya diamalna dalam kehidupan sehari-hari. Syarat teduh wajahe, teduh pasuryane niku karena nglampahi ngibadah sing bener. Maka sinten contone Pak Kiai? Mbah Kiai. Niku piantun ingkang alim. Piantun sing alim tidak hanya berilmu tapi taat ibadah dan al khauf minallah. Khauf niku wedi. Khaufun wong sing wedi karo Gusti Allah. Wong angger wedi karo Gusti Allah tumindak ala ora sida. Merga uripe merasa
bener-bener diperhatikan oleh Gusti Allah. Niku wong sing hayin. Mboten namung sekedar berilmu ning ngamalaken ilmune. Mboten namung sekedar salat ning ngamalaken salate. Mula dadi teduh pasuryane, dipandang tok wajahe pasuryane nyenengi. Jenengan pasti piyayi-piyayi Nahdiyin nggih Bu nggih. Teng mriki wong NU kabeh napa wonten sing Muhammadiyah? NU. Umpama wonten sing Muhammadiyah nggih mboten napa-napa. Niki kita artinya lagi belajar toleransi. Yo, sing penting kita guyub rukun karena tidak merusak amaliah kita, kita pun tidak mencampuri urusan mereka wong niate kabeh urip ngibadah karo Gusti. Mulane kula wau tanglet karo panitia sing biru-biru sing abang-abang. Sing biru-biru ademe kaya langit bumi Jawa, sing abang-abang kaya tengu. Cilik ning go goletan. Arane tengu. Kok tanglet kali panitia. Pak panitia, niki kok nanggone pelem sing rawuhake nemen aku siki angger sing ngaji sing rawuhake aku deg-degan atine pating kranyes pating kerembut barangan. Nang apa sih? Lah ya nang tengah pandemi kaya iki, Pak. Nyong sing kadang-kadang kesangkut-sangkut namane pada-pada cilik ireng merongos kaya kiye. Anu pernah mlebu TV atas nama nasional, dadi angger ana masalah apa-apa mesti aku katut. Lah sampean ki panitia anak apa pengajian? Lah kene zona merah, zona kuning apa zona hijau? Nyong takon panitia. Panitia mangsuli, alhamdulillah mumpuni kene wong ijo kabeh. Subuhe nganggo kunut ijo. Tahlilan mangkat, tawasul yo semangat, istighosan wong kene yo alhamdulillah, wis kata jamaah ziarah kubur ya mangkat kabeh pamaning kenduri. Sregep wong kene. Kene wong ijo kabeh nyojok. Bener pantesan uli ngaji. Wong nadiyat niki masyaallah, amaliae niki kudu dijogo. Salah satu contoh arep mapan sare wudu disit. Dene sarene jenengan dilindungi Allah ketika dipun-pundut pun dalam keadaan sing suci Allahumma. Saireng-irenge wong muslim kita kesiram banyu wudu sedina sewengi wajib ping 5. Betul. Wong Cina wingi ngaji nang Taiwan, Bu. Nang Cina niku kula mireng ana wong modele niku adus sedina niku paling banter malah mboten sedina rong dina sepisan. Lah padha-padhang kene bumi Jawa nang kayangan. Adem make lamuk barangan. Tapi kan kita kesiram banyu wudu adus ya sregep minimal kan 1 hari 2 kali. Betul. Wong muslim niki masalah turu aring turu maning kabeh nang ilmune adus ndidhi sing disiram sampai wudu dari kewudu malih kita niki kabeh ana tata cara adabe masyaallah bab sing cilik paling cilik bab thaharah kita nglothok. Sampai wong Cina maaf kalau mireng kabar ana modele sing suami istri habis melakukan hubungan jima maaf habis melakukan hubungan intim dilaptok nganggo tisu wis rampung. Beda karo muslim kita adus apa mending adus saya pengantin nanyar sedina sewengi luwih kang ping pitu sampai aku berkatokan. Dean. Ya pada durung pernah bojong jenenge ngilmu kan kena dicerita kena. Apa cerita wong mati kudu mati disit kan nur. Pengantenannya ratus sedina sewengi lewi kang ping pitu. Ih ngarang kini ngomong temenanan. Kini mbiana pengajian jamangah ora percaya ke rohia ini kini mbiana kaya nang pelem tok ing jilbab ireng kowe. Ngorong, dikira nyong ngomong orang nganggo ilmu. Lah kula ngomong kados niki nang ilmune mulane kowe tak wae ngerti, bisa nek kon sregep adus jeneng wong muslim kan sedina sewengi kudu nglakoni salat wajib 5 waktu, betul. Mulane kadang gone adus sedina sewengi lewi kang ping 7. Be suami mau mendekati istri, maaf badhe campur ben nang ilmune. Kowe wong lanang-lanang. Azan zuhur napa nggih?
Azan zuhur, monggo dipun pidhangetaken kanthi hikmat rumiyin. Azan zuhur dinten menika sumangga. Shalallahu 'ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita dipun paringi wayah umur ngantos dugi luhur menika. Mudah-mudahan umur kita sak niki lan sak terase adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing manfaah. Amin Allahumma. Ka Gusti Allah ngendikaaken innas salata kana ta'alal mu'minina kitabam mauquta. Salat niku kewajiban setiap mukmin ingkang sampun dipun tentuaken wektale. Salate wajib, ngajine nggih wajib. Jalanaken wajib, tapi kok nyepelekaken wajib niku ya salah. Itu tidak benar. Mula karena kita sampun masuk teng salat duhur, sing lagi mboten uzur, monggo jenengan niat sholat zuhur sak niki teng sak jroning ati. Kenapa niate sak niki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Mula niku monggo niat sholat zuhur sak niki teng sak jroning ati. Maka dugi dalem jenan kondur ngaos, ojo njur lenggah leha-leha. Ning langsung melaksanakan sholat zuhur, ben leres-leres kita tetap menjalankan ibadah kali Gusti Allah kanti runtut, kanti disiplin waktu. Mudah-mudahan segala dosa-dosanipun kita sedoyo dipun ampura saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Nun sewu kiai, sak dawane azan niku kula ya karo lagi mikir. Mikire kula ngeten. Ingatase mumpuni bocah cilik kireng rongos kayong niki, boro-boro pengalaman ngilmu sak kuku irenge Pak Kiai kula mboten gadah Bu. Wong kula ngeteh si santri teng pondok, kula ngeteh si dalam tahap belajar. Lah kok jenengan sami rawuh teng mriki udan-udanan dilakoni ngadeg setiap wonten mriki. Kula sempat niku mangkat ngaji wonten bapak-bapak ditangleti. Mangkat ngendi, Kang? Ngaji karo mumpuni. Lah wong anu danutan kok mangkat ngaji, alah nggo hiburan. Kula mirengaten, Yai. Saya ndak tersinggung. Kula malah seneng. Menungsa niku tergantung apa sing disenengin disit. Walaupun ini bahasane katong kayonge kasar, alah nggo hiburan. Pengajian kok nggo hiburan? Sing merasa tersinggung ya jelas lara ati lho, pengajian kok nggo hiburan. Tapi si mending nggo hiburan malah ketimbang hiburane dangdutan judi mabok-mabokan kan malah luput. Leres mboten? Untuk sementara bahasa alah pengajian nggo hiburan ra apa-apa. Niku kula sangat-sangat memaklumi hal itu. Berarti tandane piyambake seneng. Lah nang gunung hiburane apa? Pak, pan ngundang dangdutan penyanyi ini nganggo rok mini mau ngaji nang kayang kan kan atis. Lah kula belajar saking niku Pak, maka betul-betul saya ndak gampang tersinggung. Jarene kan yang wong cerdas tersinggungan, ning saya ndak masalah hal-hal seperti itu. Contoh mali mumpuni ya aku ngundang sampean ki sawerane pira ya. Bahasa kasar banget jane Bu. Bahasa masa ring seorang pembicara ngundangi saweran. Saya sangat maklumi ora apa-apa. Uniku adalah bahasa-bahasa masyarakat sing memang sampun melekat. Dalam arti mungkin saweran ini adalah bab sodako, tek telusuri jebule sing amplopi nyong anu gentrok. Mantan preman. Tapi bareng tek tiliki amplope akeh nemen. Mikir mali kula. Jebule mantan preman nek sedekah niku ora eman-eman. Bener-benernya nyoh, kula belajar malih teng masyarakat. Bahwa umpama teng masyarakat mriki jenengan ngerti ana wong sing ora pernah salat ora pernah ring masjid, ya jadi hujat, justru dirangkul.
basa-basa mangkene iki lah pengajian nggo hiburan dhisik ora apa-apa, sementara nggo hiburan. Maki kan lama-lama karena seneng, mungkin karena seneng weruh merengose mumpuni. Akhirnya dadi ya wis aku ngajine masa karo mumpuni wong mumpuni dina-dina ngaji nangkana-nangkana kan ora bisa rutin nang kene nyontak ngaji gantine karo Pak Kiai. Kan akhirnya dadi wonten rasa teng mriku. Rasa seneng dhisik nggone ngaji. Kula wingi diundang teng kota Tegal Selatan. Diundang nang Pak Wasmad. Wasmad niku wakil wali kota Tegal. Jasa larane Wasmad. Kan wakil wali kota, guys. Pak Wasmad niki kagungan hajat khitanan Kalimantanan, Pak. 3 hari 3 malam. Wong sugih sih. 3 hari 3 malam, hari pertama kondanganane khusus, hari kedua dangdutan orkes tunggal ngundange be kosidah dangdut sing saking Jawa Timur. Lajeng hari malam ketiganya puncake pengajiane kula ditempatkan di alun-alun kota Tegal Selatan. Kula sempat mikir, lah bar dangdutan kok terus pengajian. Oh ya, apik. Berarti bar kumat terus tobat. ketemu ya ketimbang pengajian di situs dangdutan masa bertobat kumat maning. Akhirnya kulo setuju, mangkatlah kulo. Bahkan sering kadang kulo pengajian niku disandingaken kadang kali sinden sing wonten keton belahane belahan dhuwur belahan ngisor ya ora apa-apa, wong niki kan dalam rangka ngrangkul mulane diwastani pengajian akbar, berarti siapa bae bisa rawuh. Kadang wonten mali pengajiane kula, malah sing rawuh niki bocah mabuk ya anak. Nggih, kula rangkul keprimen carane men kana seneng disit nang pengajian. Nek wis seneng kan ngesuk dadi ketagihan maning. Muga-muga dadi dalane hidayah Allahumma. Amin. Lagi belajar ngaten bareng kula mangkat teng kota Tegal niku ngantos dugi perupuk. Oh ditelepon karo Pak Wasmad. Mumpuni tekan ngendi? Perupuk Pak, perupuk. Wis bali bae ngana. Lah jare wingi nyongkon mangkat, malah garis iki kon bali. Iya mumpuni wingi kan lagi dangdutan, kon asih nyoting. Dilepokna YouTube. Akhirnya viral. Lagi pengajiane gari mengko bengi iki jam 5 sore izine dicabut. Nyowi siap snack 7.500 mumpuni. Duitku pirang-pirang nemen. Lagi 7.500 kok gari pengajian bengi iki malah dicabut izine. Jadi ya keprimen maning nggo keselamatan bersama, jadi mumpuni mending balik ketimbang lagi ngaji di bubarna. Nggih Pak Wasmad kula tak wangsul. Ternyata bareng kula mirang kabar untuk pengajian pas niku teng ini Pak Wasmad kapolseke jabatannya dicopot gara-gara pas dangdutan niku. Yang punya hajat langsung diundang ke Polda Jateng. Kula wau dalu mon radi ketar-ketir sampai detik hari ini ngapunten. Khawatir teng tengah pandemi seperti ini kita mengadakan pengajian sing rawuh kathah walaupun teng dusun. Lo khawatirnya niku ketika lagi ngaji terus dibubarna, aduh ya Allah isi nemen ya Allah ku wingi nyombe kena tegur saking pemerintah pas ana YouTube niku syutingan sekitar mungkin 3 hari yang lalu lah ngaten. Lah pemerintah niku pemerintah setempat telpon mumpuni kiai liane langkah sing ngaji musim pandemi preindisit. Lah kok dene si ceramah be kiai ku mangas. Kan akhire kula sing dari kiai mangas. Kula kesepakatan. Jadi saya berangkat kalau pengajian dimanapun tentang pandemi kula tanglet kali panitiane. Niku pemerintah daerah sampean ngijinaken apa mboten? Rata-rata nggih tidak mengizinkan, melarang ya tidak. Perintah ya ora. Terus kan akhire kita si malakama. Kados kula nggih bingung pan mangkat ya kepriwe ora mangkat ya bingung maning langkah pemasukan.